sing di kuwi. Gak nyantol. Eh, ngantem anu, aja kono sik. Ngantem iki cor-coran iki. Ngantem cor-coran iku warahe ku. Yo nyantol kuwi no, nyantol sing cilik iki no. Sing cilik iki di dhisik niki, lha iki. Di dhisik ne cilik. Iku. Iki dule wi gak diketok pisan. Ayek. Nek diketok pisan wis masih bayi bene. Cilik maksudnya. Gedange ketok sih. Gedange ketok. Sudet. Bagus sih. Awan nyantol. Nyantol lah. Kenceng ning etan ya di. Kenceng rene wis. Goh, ra ketok lek. Rene ketok wonge. Wonge ketok. Woi. Udah lebone TikTok lo lah. Udah lebone anu. Ketok telulan. Ben ditung dhewe.
rocok. Ah, itu terlalu lanjutan. Kuetan nih warna sawit itu, kependem itu. Jempolin, jempolin, jempolin.